Para ibu dan para bapak, pengajian ini ki sangat berkaitan kalian akidah, berkaitan kalian akidah. Ugi berkaitan kalian kehidupan sehari-hari. Mila masalah ingkang kados niki kula nerangaken alon-alon. Alon-alon kula kuatos meleset pengertian. Terangannya alon-alon, ibu-ibu aja terus disambi ambe omong-omongan dhewe. Iki masalah iki angel. Kudune dipirengaken atine muni Allah Allah. Kupinge ngrungokno. Insyaallah mangke saged dipahami. Nek kupinge ngrungokno atine eling omah. Gak ngira paham. Kupinge ngrungokno atine angen-angen udan-udan anakku tak tinggal nggih omahku ya apa. Engko gak digondol kucing. Mboten paham. Luwih arek cilik-cilik iki kecik mangsane belajar di sekolahan. Ya. Nek kudu dirungokno sing temenan. Iki masalah berhubungan ambek akidah. Masalah wujud-wujud Adam, wujud Adam. Iki berhubungan ambek akidah. Ono kenikmatan luru iku bakal ngeneki maring sekabehane barang kang wujud. Tegese barang kang wujud iku mesti oleh bagian kenikmatan loro. Barang sing wujud iku baik manusia, malaikat, binatang, tumbuh-tumbuhan dan lain sebagainya. Iku barang sing maudud, iku mesti diparingi Gusti Allah kenikmatan luru. Nomor siji kenikmatan ijat, kenikmatan diwujudno mbek Gusti Allah. Nomor loro nikmatul imdad, kenikmatan bantuane Gusti Allah untuk kelestarian wujud. Di siji kenikmatan mujudno, nomor luru kenikmatan pertolongan untuk kelestarian wujud. Kulo sampeyan kabeh niki sejatine ku makdum. Makdumku barang sing ora ana. Maujud
Iku barang sing asale ora ana banjur dadi ana. Iku maujud, maujudku barang sing diwujudno. Asale iku ora ana banjur dadi ana. Iku berarti mendapatkan kenikmatan ijat. Nikmat lho ijat niku nikmat lho. Kira-kira kula sampean kabeh biyen taun 1900 munenten napa dereng? Tak ngira sing ngaji ku urung ana kabeh. 1900 1900 ku Syekh Mustaqim dereng wujud. Ramane Ki Abdul Jalil. Syekh Mustaqim ku lahire 1901. Berarti 1900 niku tasih dereng wujud. Nek Mbah Wahab niku pun wujud. 1910 Rama Yai Wahib Wahab Rama Yai Abdul Fatah dereng wonten. Dereng wujud. Napa malih kula sampeyan? Apa maneh si kecil-kecil ini? Si kecil-kecil ini paling umure sik pira? Tahun 90 itu rumono. Nah, sak durunge kula sampeyan kabeh ana iku jenenge Makdum. Adam, jenenge Adam. Adam ku ora ana. Adam, Adam. Mboten Adam. Anes anggo ain ain Adam. Terus sejati ini makhluk niku kuwabeh niku biyen niku Adam. Adam ora ana sadurunge wujud. Iku arane Adam sabik. Barengaten kula sampeyan diwujudna mbik Gusti Allah dadi maujud. Maujud iku barang sing diwujudna asale ora ana. Barengaten besok pada hari, bulan dan tahun tertentu kula sampeyan kabeh badhe mboten wonten malih. Niku badhe Adam malih. Ora ana sing mari ana. Ora ana sakbakdane ana. Iku jenenge Adam lahik. Jenenge Adam lahik. Tahun 1910 Hadratus Syekh Abdul Fatah Hasyim isi Adam. Ku jenenge Adam Sabik. Ora ana sadurunge ana. Terus tahun 1912 Yai Abdul Fatah Hasyim lahir. Sampai tahun 1977 banjur bulan Juli tahun 77 pingane sedo
Seda iku jenenge Adam maneh, ora ana maneh. Ora ana sing sak badane ana, iku jenenge Adam lahik. Lahik. Adam sabik maknane ora ana sing dhisik. Adam lahik maknane ora ana kang nyusul. Menyusul setelahnya ada. Para ibu lan para bapak, sakderenge kula njenengan sedaya diwujudno ambek Gusti Allah. Nggih, ora ngrasakno nikmat apa-apa wong ora wujud. Wong lanang sing ora ana juga ngrasakno nikmate wong wedok. Wong wedok sing durung ngono ya gak ngrasakno nikmate wong lanang. Anggere sampe wong lanang gak nikmat po. Nikmat, wong lanang ku nikmat, mosu munak-manak bolak-balik gelem ae mergo nikmat. Aku senenge nikmat. Lupa mau ora ana yo gak ngrasakno nikmat ora ana. Saman gak ana maksud nikmat, nikmate ngaji hikam. Yo gak iso wong ora ana. Saman gak ngrasakno nikmate keindahan Jombang. Mboten ngrasakno. Saman mboten saged ngrasakno nikmati gedhang goreng. Nikmati gedhang gorenge depot nikmat. depot nikmat saiki gawe gedhang goreng sing jos. Gedhang gorenge sampai teko Amerika. Iku nikmat tumpuk-tumpuk nikmati gedang goreng depot nikmat. Lu gak iso ngrasakno nek ora wujud. Ora ngrasakno nikmate madu. Ora ngrasakno nikmate sego. Ora ngrasakno nikmate serbat degan. Orang lain masakno nikmati dawet. Sama nurut kon sembarang panganan sebutan ngono. Wis gak ngrasakno kabeh. Juga ngrasakno nikmati ngentot susune ibuke. Juga ngrasakno wong pancen gak ono. Mulane bareng diwujudno iku diberi kenikmatan oleh Allah jenenge nikmatul ijad. Nikmat ya Allah. Biyen kula tuk keplepeken ning weteng. Bare wis metu ning alam padang nangis Napa kok nangis? Nangis banyak, nangis ku mergo udele didudul ambek setan. Setiap bayek sing metu ku udele didudul ambek setan. Dudulane setan ku selalu berpengaruh. Mengke gampang dipengaruhi setan bayek niki. Nek mboten ditebus nganggo akikah. Nah, kersane pengaruh dudulane setan niku lepas, bayek niku bebas saking pengaruh niku, niku kudu dikekai si bayek niku. Nah, niki sebagian saking usaha. Malih diandani kupinge ngiwo
nengen. Sing tengen diadane, sing kiwa dikomati. Niku kersane terbebas saking pengaruh setan. Nangis, akhirnya digotong. Bayak niki dereng saged, ngentot dereng saged. Durung ngerti, engko rodok gedhe titik, rodok gedhe dijejeli pentile ibuke. Dikentot. Iki baru ngrasano nikmat. Ku bagiane anak, bapake jo melu-melu. Tentang bapake gak nyebut. Leren anak gendi bapake. Aniku nikmat-nikmat ijat. Jadi diwujud niku satu kenikmatan. Nomor loro sak badane wujud iku perlu kelestarian wujud. Perlu kelestarian. Nah, untuk kelestarian wujud iku butuhno pertolongane Gusti Allah malih. Pertolongane si bayek disiapi puan. Nenggune awake ibune. Bayak disiapi ambek Gusti Allah madu. Kanggo dileletno. Sadurunge kuat mangan sego disediyani ambek Gusti Allah gedhang. Didublakno. Biyen niku kula sumerep niku bayak ambek ibune didublak ambek gedhang raja. Gedang apa jeneng gedang ambon. Saiki kok gak ana sih didublak gedang ngene iku. Engko gedhe-gedhe tekan ndot. Tekan susu kaleng jujur. Dadi sing jenenge pewane ibuke madu gedang lan liyane iku jenenge imdad. Iku jenengi pertolongan Gusti Allah untuk apa? Untuk kelestarian wujud. Kadang-kadang bayak niki mboten diparingi kalian Gusti Allah nikmatul imdad. Begitu lahir diadai kresek dibuat ning tempat sampah. Ini kan mboten diparingi. Soalnya apa? Soalnya ibu ini ngandung itu dari hubungan gelap. Hubungan gelap itu betul berarti manggoning kamar peteng. Betul ngoten masa manten ngenten sesenang ini peteng-peteng. Hubungan gelap itu betul nanti nganggu nikah yang sah. Akhirnya menyesal dia mengandung. Begitu lahir dipuntel ambek plastik dibuat ning tempat sampah. Iku sak temene ana nikmat ijat ana tapi gak diparingi nikmat imdad. Gak diparingi. Di nikmat imdad niku nikmat pemberiane Gusti Allah pertolongan untuk kelestarian wujud. Contone kula njenengan sampai tuwek niki. Amang kita ngburi diterangno. Kelestarian wujud itu ada lahir, ada batin. Ono jasad, ono roh. Nek kelestarian jasad nganggu ngumbi banyu, mangan sego. Sak liyane bangsane jajan-jajan camilan ya jamu-jamu iku kelestarian jasad. Nek kelestarian roh iku yo nganggo iman. Makrifat maring Gusti Allah. Ibadah amal-amal sing soleh.
Niku jenenge nikmatul imdad untuk kelestarian kehidupan roh. Mulai saking dunia sampai akhirat. Nikmatul imdad. Itu satu kenikmatan. Mulane setiap kula njenengan sedaya mbuh iku nglakoni ngombe air yang jernih, mbuh iku nglakoni mangan nasi, mangan pisang goreng, mangan jeruk, mangan apel, ilingo maring Gusti Allah, mergo iku pertolongane Gusti Allah untuk dimakan, untuk kelestarian wujud. Nikmatul imdad. Sedaya baik niki wong muslim ya diparingi, wong kafir nggih diparingi. Bocah cilik ya diparingi, wong tua ya diparingi. Manungsa diparingi, hewan diparingi, tumbuh-tumbuhan juga diparingi. Tumbuh-tumbuhan niku nggih enten nikmatul ijad diwujudno. Mari ngono imdad diparingi air hujan. Disirami ambek sing duwe omah. Taman-taman niku akhire dadi seger. Kehidupannya itu adalah lestari. Nikmatul imdad. Pokok setiap nampa ngoten niku kula sampean kabeh kudu syukur maring Gusti Allah. Nikmatul ijad alhamdulillah awak iki kok digawe mbek Gusti Allah dadi manungsa. Alhamdulillah. Digawe mbek Gusti Allah dadi manungsa alhamdulillah. Padahal padha-padha biyen ora pesen. Biyen ya ora njaluk. Kula sampean kabeh sadurunge wujud mosok njaluk aning Gusti Allah. Gusti, kula sampean ijat sampean dadakno dadi manungsa sing lanang nggih Gusti nggih. Sing wedok nggih ngoten. Kula ya Allah Gusti nyuwun ben dadosaken manungsa sing estri nggih Gusti. Ora njaluk. Padha-padha gak njaluk, kul sampean kabeh digawe dadi menungso syukur sing kathah. Carane nyukuri kudu awak niki digunakno tujuane digawe mbek Gusti Allah. Kul sampean kabeh digawe tujuane napa, Pak? Wa ma khalaqatul insa wal jinna falik wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kau pemoh kalau sampein kapi digawi wedus ini gak ibadah gak apa-apa. Pomo biyen digawe pitik ngono, gati ibadah gak apa-apa. Wedhus, pitik, sapi niku selingkuh gak apa-apa. Gak apa-apa. Kono selingkuh-selingkuh sak katekmu, diluk maneh dibeleh kowe. Apa-apa, ora ganggu ibadah. Syukur kapan ngilonan kok wujud kok menungso. Digeruyah-geruyah tangane kok ya tangan menungso. Wetenge kok ya weteng menungso, sikile kok ya sikil menungso. Riku syukur syukure digawe ibadah maring Gusti Allah sesuai dengan tujuan diciptakan oleh Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ora diperintah apa-apa. Mung diperintah ibadah maring Gusti Allah secara ikhlas. Ijat.
ana sing digawe dadi pitik. Ya alhamdulillah ku ben kok ora dadi pitik, pitik atik pitik potong pisan. Ayam potong itu usianya hanya 50 hari. Lawai dhewe iki 50 tahun lebih. Iku nikmatul ijat iku kudu disyukuri, disyukuri dengan Gusti Allah diwujudno. Barengo diparingi imdad, kita ini bernafas. Bernafas niki nek organ tubuh itu masih baik. Ora atik nganggo oksigen ning gone tangki gate. Oksigen nganggo tangki niku setunggal tangki pinten, Pak? Oh, larang niku. Lah kula jenengan sedaya diparingi organ tubuh yang masih sip, yang masih sehat, paru-parunya sehat, jantungnya sehat. Nyedoti udara ku lho, udara ku sudah mengandung oksigen, mengandung hidrogen. Semengandung iku disedoti kawe cilik nganti saiki gak tau bayar, gratis. Butuh ngombe lemah dibor, tekonyo sanyo mantur terus digunakno. Ngesok gawe banyu, ngombe banyu, wudu adus, lali terima kasih. Ya, pas nyeduk banyu ngoten nggih lenggusi Allah. Buangeten diparing nikmat imdad railing sing paring. Pas luwe awai waras. Orang di penyakit weteng, orang di penyakit jantung, orang di penyakit liver, orang di penyakit diabetes, si nom-nom, sing jenengi sega ku sak piring munjung. Ya Allah, jangan terong. Gorengane gorengan pindang. Ya Allah, sambeli terasi sing pedes. Ya Allah, mbek ngemplok, mbek ngueh-ngueh. Tangane sing tengen ngemplok, tangane sing kiwa meres irung. Mergo irunge meler. Lu nikmat kaya ngono kaya lali ambek sing gawe terong. Kok lali ambek sing gawe beras. Iku kebangetan. Mulane hikam niku ngelingno. Ngelingno wong sampeyan kabeh dielingno. Kenikmatan diwujudno Gusti Allah, kenikmatan imdad untuk kelestarian hidup nalika kula sampean kabeh waruh banyu. Syukur maring Gusti Allah, alhamdulillah. Kula sampean kabeh dahar nganggo donga. Minimal bismillahirrahmanirrahim. Nek rampung alhamdulillah. Ya seorang ini Allahumma barik lana fima rozak wakina adaban nah.